bayin wa lakumul ayatil la'allakum tatafakkarun. Kowe tak apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa saluna kalan takok semua akeh ing sira Muhammad madhen fikun apa infikuna infak sopong akeh. Ema kudu krisema iku pira kudu dekadere madhen fikun. Kowe ngucap sira Muhammad anfiku infak sira kabeh ala fa'in kelebihan. Ayu fadilah sing luwih ing hajat disangi hajat. Walatun fikulan aja nafakana sira kabeh mak ing perkara tahta juna kang butuh sira kabeh ilahi maring. Wa tutu sertane nyak-nyakno sira kabeh anfusak. Wa fi qira'atin bi rafi bi takdiri wa kelan akdirno wa. Jadi kul al-afu. Jadi wa utai mayun iku niku al-afu luwian. Apa maknane nyepuro. Repot nek santri. Jadi santri rata-rata muni pas-pasan. Kula niku ngetes rata-rata santri nate ngaji tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat wasajaru sudah. Nek kula sering ngomong mumpung eling. Di kelemahannya wong Islam terutama santri ibu nak ono lapat terkenal malah salah. Kayak al-afu terkenal maknanya apa? Ngapura. Padahal ning ngene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin wa tazawwatu fa inna khairaz zati taqwa. Padahal artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal apa? Bintang kan? Nah, pemana nih bintang lucu nih ini. Wanatmu teh lintang wasajaru lan wet. Iku ya sudan bodoh sujude. Apa hubungannya wet mbak lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu. Wanatmu teh wet. Apa? Bintang wasajaru ya sudan. Sing bener mana nih teng mriki niku? Wanasmu utai wet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakola gunan nabat. Satu tumbuhan yang enggak punya apa? Yang enggak punya batang itu najm. Jadi wanasmu utawi malah sakola gunan nabat wasajarulan itu yas juda. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa. Dia nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz enggak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kita itu terikat oleh istilahat. Nah Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wasolli alaihi binna sholataka sakanun lahum. Jadi donga Muhammad iku sakanun lahum iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nak fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya bro baleni ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa enggak terminologinya sudah punya bahasa bagune. Paham ya? Jadi kados wan najmu sajariyah judan artinya apa? Nggih, wit sing ora tambah batang. Dadi kados wingi sering dikidalil. Fa inna khairaz zati taqwa. Api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus. Fatwa pidato ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim sik sinau. Awan ningali surat Rahman itu sepinten? Itu likur. Nah, kula golek cepet. Nomor berapa? Oh, 440. 440 nak aku. Nah niku kan. Menjadi iki kadung kula mun ngomong iki ngaji ngalim gitu. Ngaji dukun kok lagi dukun jenenge mirip aku. Napa waca Mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula to malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya apa?
Malah sako lagu minan nabat. Ma iku perkara la sako kang ora ana batang wujud lagu kedua minan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru ma lagu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang tuh. Dawet itu kayak kelopo barang itu jenis saja. Jadi orang Arab nak menurut kelopo saja. Nak menurut kangkung apa? Najem. Kang Nawa? Oh merambat. Iya kangkung barang ini sekarang. Yang justru itu karena lapat ini terkenal potensi apa? Salah. Makanya sing hati-hati justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan ya selalu nakama ada ini fikun kulil amba. Lalakum nomno siro kabeh tatafakaruna iso mikir siro kabeh. Iso mikir fi amri dunia dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung ngalap siro kabeh bila aslahi kan sing luwih maslahat takum kedhi siro kabeh fi ima ing dalam amri dunia wal akhirat. Wasalun akalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama saking urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus ilku nagu nompo talak kono ngene. Lagi ya. Yalkau nagu kang padha ketemu sapa sahabat ing Minal Harasi sange sumpek pisane himeng urusane yatama. Fa in wa kalu mongko nalikane masrana sapa sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa yatama kok wakalu terus batu wau alif kaf fa in wakaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sing bener nyampuri mangan wae fa in wakaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa sahabat wa in azal nalikane pecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwali wasona ulagum tu aman wahdahu terus faharajun mongko iku repot kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ilagum maring yatama iku khairun wa apik. Kulo niku bingung iku lho Mas Bur bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula ngelu dadi kulo ni standare ngaji wong alim mbok paham ora paham nerangno standar wong alim. Jadi betul sampean aku ngalim lho maksudnya. Jadi betul sampean aku mengalim. Sampean wong awam malah tak ke ijazah mlebu swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat mlebu swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sak wulan. Diki-iki nakalan gitu rek. Mulange per wulan. Ngelmune mok rong ayat. Utuse berlebihan salam tempel akeh dadi bejo. Mlebu swarga tenan muga-muga. Tapi tetap apa ya, di bang markai tetap apa kiai toriko, tetap apa gitu. Di bang kelola begitu, tapi ngalim pulau ini toriko apa tinggal ngalim hukum dia kromo. Ini kan pun global ini istihad. Ini mau kan Allah ngendikan, kabeh itu tak atur. Mergo ben kowe iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iso mikir urusan dunia yang paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata nggih, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong mending ngene, lho anak ngenteni luwih gak sida-sedekah. Masalahnya ngeten lho. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulai Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum dereng ditoto. Rondo itu jape, ada rondo itu jape, gue rakabe. Nara perang malah rondo sing lanang bisa ndak kabe. Wong kafir itu istiqsal, jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dihabiskan semua. Jadi misalnya kita ini semua perang di galuh bojo, kemungkinannya kita mati bojo rondo jape, iso dirabi rumanto.
Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman iku lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total. Ora kok lebih baik gitu. Artinya itu udah tidak perang itu udah lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nu akal, santri be perang bajuan. Iki misale ning poso utawa endi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan potensinya hanya satu terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa bergandengan antara umat beragama ya apa. Nah saiki manjen liya, santri paling khusuk, pondok paling sufi kok iso jirin, aku laknat kok Cina nyen saiki ora usah dikampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa itu? Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau enggak nembak apa? Gitu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'allakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saiki menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fadim riyen. Dadi sahabat itu wong saleh. Dadi nek deloki cah yatim sugih ngurmat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cahaya yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cahaya yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cahaya yatim kok tak tanah. Iku jenenge fa in wa kaluhum ya'samu. Wa in azabu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman waqtahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluki dhuwit. Lah nek kok biaya iku dhewe bisa segel-segel kiai. Ya bangkrut ya. Dimulai riyen mun enten karo mantu. Masalah-masalah ijtihadiyah yang badhe ini, masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasalunaka 'anil yata apa? Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwa nukum. Paham ya dadi asbab nuzul fa in wa kaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabannya Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kowe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapi lagu maring yatama fi amwalihim ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan mundak-mundakno amwal bitan miyatiha kawan mundak-mundakno amwal wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh muda kholar artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Mika aku ngaji terutama tarah nang ngomong model Mustofa. Jadi iki suara niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Fahum ikhwanukum fiddin cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhilan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Lah untung ndi? Karena untung-untungan niat mergawe wallahu ya'lamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak mantu contoh paling gampang sama dua santri 10 ya contoh sing gampang 10 sing kiri loro santri tidak ada yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat itu bingung. Kalau sayang rumah yatim juga, nak mek dunia ini dosa, ya kuluna amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari, gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Pak Mustafa. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengannya berbingung itu milah gak melok. Melok. Itu gak bener. Kok ngene dadi pengurus takmir moh gak melok-melok. Kok pengurus si A senengane proposal yang pejabat. Lah sisi tok senengane yo wong sugih. Sisi tok njaluk ning bis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru.
Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Enggak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kowe ra mangan cah yatim, tapi kowe kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas. Tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ra pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus bang. Tapi yo ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa ge jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan apa mawon nggih. Islahul lahum khair. Dadi penting niat kita ku islah. Terus saiki nek donyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nek disumbang wong sugih ditakok. Misale kula disumbang karo Manto. Gus niki kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue foto resmi 1 juta tiga ada pengurus tiga ada foto dia ya mah. Kalau dia orang kerja jujur ya gitu terus. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah kamu urusan ilmiah. Pokoknya aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Wakaf nih foto ya. Gak melok mangan juga kuat tenan. Dia ya GR. Putarannya foto terus aku ya tanpa kiai foto bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa. Dari gak mukhalato itu gak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampean ngukur ning pangeran mawon. Pantes ya aku posisi kiai sanggo 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wani tanggung jawab wa wa ya alamul mufsida minal sleh. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finam sidu. So iku seneng atimu gak enak. Enggak ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 1 saya pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecile, ini kecile ku ngomong narik aku cilik. Dia diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele upiro diukur-ukur dhewe. Rata udah. Enggak contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini sanad, akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirman tuh ngeten lho Pak, istilahnya ampun sukana pondok, sukana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane desa juga. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 ampun nderekaken. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampeyan nek niat timbang pondok. Gawe subat mawon bikin, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai dari zaman sahabat masalah-masalah kebaikan selalu butuh istihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cahayatin ngoten niku. Kemungkinane nggih ngoten, cahayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Sampai rumah lumayan lah. Misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau pulau kumpul jenengan mesti ada masa-masa salah paham. Tapi jenenge kumpul paling tidak pulau mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko. Jadi antara memang nggak berteman itu nggak resiko sama sekali. Tapi orang masalah sama sekali itu terus no pikiran done itu. Lagi saya kena kalah tuh Sufi, jadi gak melak-melak, blas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia udah diterusno, tapi sama nih amal-amalan, ada amal blas. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau jawab yang ngoten, gue suudzon yo haram. Husnudzon berlebihan gue yo bodoh, husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih gini tak kandani, nopo kesini. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS. Blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar. Blas. Lho sampe. Lho iki ngaji ilmiah lho tadi sampean ra perlu banget kula ban. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota kula kuwatir kecoba. Tapi ya bro, kuwatir kecoba mah gak kecoba blas. Tapi kowe ora dakwah blas, ada tambahan deh. Artinya ngeten, potensi orang yang
dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya sing adil kabeh. Lah kecoba gitu mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fatakhuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mun bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, ngangger gak sirip wis wae kowe enak surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah yatim sepundi. Nak kula rumah kula wedi mangan dunyane, nak kula beno nggih kesiyo. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Ya enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang nggih ngoten niku potensi niku sami mawon. Nah, sebenarnya ada kiai pilih, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah go pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo kantor kula kalau urun yatim sing jenengan. Sumbang go pondok sing dia jelas. Mosok pondok ya paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai bro nyumbang 5 juta di pondok. Ora muni go kiai, ora muni go pondok. Sampeyan nyumbang. Gak juga kira tenan. Wong kiai hidup kiai wis tinggi. Ah ini kaya takut tok. Ambil gue kroni ini, bener dia betul. Lo kayak gitu termasuk segala cahaya temper kita. Cara pakai ini kias. Ini kan enggak kias. Ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar. Gue gustur apa gue NU nih. Cara istiadat bener dia. Mesti takoi, bodoh aja jelas ya. Nak takoi kayak gini nakal mau niat sufi kan rumah akhirnya nakal mau. Niat sufi tapi nakal mau. Pak Haji, ampun meniku bodoh Haji. Muni dia kula. Mungkin kula terserah kaget apa? Bodoh. Niatnya kan apik, jelas. Justru jelas malah nakal akhirnya terus. Nek dibagi kan radio sampai narik Bapak Amir ya dibagi 1 juta. 1 juta terus ini 1 juta. Nek 500. Niki nggih Pak Kiai kalehan saged Pak. Ora gitu terus selebihnya itu saya kan ini ngajeng pondok bareng. Lho nek niku jelas sartesipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Bareng kan nate ngaten iki. Oh nggih malah enak dari kiai ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung dibarengi Pak ini kan pondok wis Mas. Enggak ke pondok. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan pokoke ngerti panjenengan. Nggih. Lah itu sih lho nek karep nyampe 1.000 jelas kok ini iki sing 100 juta di pondok, aman mikirin. Itu hari pondok tangan akan mutu 2 juta, bukan kiri kita bulan. Kalau kita tunggu LGE kita, kiai itu tertarik apa itu? Kalau kiai saya kan, untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar. Wawa itu ditarik. Dari bulan ada ini mengukur wawa itu kebutuhannya. Aku gak pantas agak nembak BMW semua. Wah akhirnya diagar. Mulanya kita dijaga, subang gue bodoh itu lagi ini mobil apa? Diagar dewe. Itu barang tak terduga. Tapi mulai dari pangeran, naik ukuran ngono iku. Pangeran mau jujur, nak wis ngono iku urusane Allah. Wallahu ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah yatim ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalato. Paham ya, jadi cara lagi usul fikih ilatnya, ilat jamae, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat sampe napa sama-sama mukhalato. Kalau pondok kan bahasa mukhalato, kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu. Gitu. Entah mana hitung dewa, nak 1 juta pantas sampean juga piro? Tak kau rasa meski pengalaman ni. Ya dalam pondok barang, misalnya pondok itu budi, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu budi.
Sembos, oke, wow, ya langsung kita minat muslimin. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir, paham nggak Mustafa? Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat udah iso, menjadi ayatul ahkam, jadi dirubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar, soalnya kan tetap kadung ruwet kan. Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun ijtihad. Walau sya'a mau kerso sapa apa la ana tak mikini gawe angel sapa wa kumisira kabeh. Ladu ya ko alikum. Isi ngger rupek sira apa alikum ada sira kabeh bitahrimil mukhalatah lan harame mukhalatah. Inna wa satamna wa azizun. Waktu bali ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Iya bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi pres. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi Ahmad Hanbal kabundut itu dibalekno teng raja. Paham Kang Romanto, ini mumpung kula cek urip. Kula nu kira-kira ning donya ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung kula cek urip kula tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah iki. Dadi kok Ahmad tuh nyeritani kok sira ngaji ceritani. Iku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur tentara. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidan am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata kan. Itu kan Rasulullah memberi hadiah tanah Khaibar, paham ya? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaibar ke Fatab. Jadi kula sepurane Kang Romanto, kabeh Mustafa Kang. Iki terlanjur ngaji ilmiah, kula cerita. Jadi itu salah paham. Jadi kula rasa seneng cerita ilmiah, kula larang ya diobras. Ya tanah Khaibar mbek Fadak kok kanggone Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaibar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Ya masyhur teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah pemimpin umat. Namun apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap babon lil muslimin sehingga gak dikene Fatimah. Itu karena umum. Mana terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngeke kiai, cek bahat iso sing kapasitas juta sing ora diterangno kak karo mantan, Armanto wis dolim. Jadi kan 250 teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung mbau ke dukung kiai sing termawon. Wah, iku wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau itu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai Dorawani nerangno Fatimah Mbak Isa. Ini kasusnya nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk tanah Khaibar ke Fadak. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abang Muriyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaibar li maslahatil muslimin. Paham Rumanto, itu mulai rian Kang Fatin, masalah-masalah istihadiah itu riska. Menang tenan Fatimah, nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan. Kamu delok teng tarikh-tarikh, jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali ya mau teko, menyeres mangkel Ali.
wasusnya kata. Banyak repot. Sampeyan jujur saya ingat, uang nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar ini sebagai Imaduddin. Tetap langgar sebagai Imaduddin. Ben ono langgar. Ben ing desa Abangan ono langgar. Ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU koyo waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong ini berak nek sampeyan. Kali wis. Ya, rata ora melo-melo. Pokoke ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dojo iku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya al akhirah. Termasuk iso mikir mau. Nak rumah cah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunya. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramal-ramal urusan negara, mau ramal-ramal urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sistemnya, mbok kecewa mbek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blas e. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak mulang madrasah lah jadi pengaruh nyatane ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak pengaruh. Gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau di kerajaan, sitok meluani ini hukum, sitok neng badan arang ini udah keramatnya tentu santri ya, gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung dibeli nanti santri tenang pada dewi ada. Iku artinya apa? Kudu dipikir, masalah hati dia kudu dipikir. Dan iku bareng Abu Bakar mutus nol iku masalah hati mesti. Benih khilaf ada mulai ini iku mas bro. Seorang orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar itu anti Zuriyah. Terus melahirkan Syiah. Mulane Syiah itu wong paling digedhe Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatine Sayyidah Fatimah. Paham ya? Wis masyhur sampean delok teng Bukhari teng budi-budi. Teng ayatul miras itu teng tutawa teng dene ayatul miras itu teng Bukhari diterangno Inna Aisyah Inna Fatimah tasa'alat. Napa mirasaha min Abi Bakrin ini ku tanah Khaybar ambek Fathah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki iri wow, saya ini kasus kiai dikei dhuwit pejabat atau dikei sing gedhe karo mantu iki. Aja sing 150 sing gedhe. Sing tiange ngoten niku tok. Misale yai niki kula bupati Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini lho. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, meskipun kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Cumurian pun nenten karo mantan masalah-masalah. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik jadi masalah. Di sana juga kaget Mustafa ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, ada khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Cara Islam kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa, istilah itu tidak apa-apa. Sementara coba rencana, no jadi mental, dianggap takdir. Mengenai Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat, jadi orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran. Jadi gak iso sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarannya terberapik. Jadi ra iso. Ra iso kowe misale pepe tukaran anut tali. Mbak Muawiyah. Kan betul sakit sampean tukaran jare nerusno supaya sahabat. Termasuk surah sahabat tukaran pun sakit ta. Sesuai ngene sampean dikira kok Rasulullah iku. Karena dia medit, ya menurut menurut sunnah medit kok dia ini. Karena dia duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kaulu sahabi lesa bihujjatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu saking kakuatinnya yang kaidah kaulu sahabi lesa bihujjatin. Dewe sahabat itu ora iso dadi hujjah. Kok kakuati antarane wong sing pro Fatimah dadi Syiah, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya ora ngurmati ye. Goyek itu tukang jual duit pikiran. Saat Imam Syafi'i kakuat, wes gak hujah-hujan kalau sahabi. Ya intinya kudu selektif. Artinya nak kawan anak sholat ya ape.
Anut sahabat terus Quran ya apik. Anut tukarane ojo. Dadi akhirnya urip ku begitu. Sampe anut kiai kan sama. Anut tahajud apik, anut ngalimi apik. Anut ngwile, apik ora. Dadi nek kagak apik ora. Jadi artinya itu betul sakit kan Romanto dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan kalau di sahabi laisa bihud jadi. Tapi ini masalah ilmiah sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangkihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mu'minatun utai amat sing mukminah khairum min musyrikatin. Kuwi apik wong musyrik. Walau ajabatkum senajan gawe ana kuwi dijamaliha wa maliha. Wa hadza taiki ku maksusun iku den taksis biwiri kitab ya kan saliyane kafir kitab ya di ayatul musnad min alladzina utul kitab. Wala tuqikhulana jone kahno sira kabeh al musyrikin ae wong musyrik hatta yumin. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi waktu istihad. Terus tentang hati-hati sohai ini kalau cerita saya sohai dan dari bantuan saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita. Aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dan dengan Nabi Muhammad. Ganti Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok sakit? Kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohai. Artinya betul akal-akalan hati sohai. Kalau jamin sohai. Nabi Adam tidaknya. Ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Lha dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip lan nuruti istiadat kan ngoten terus kan. Sejarah Nabi Adam aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditukdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa ku ono kan. Itu Nabi Adam terjawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantawe polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa, sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku nek kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetep ae ada yang ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra diroi Nabi Musa. Dadi diroi pangeran kan Adam tak gawe, enggak karena digawe manusia mahal khotok manusia, enggak tobat meneh. Nek pikirane wong ra gawe kan ngoten kan romantis. Sampeyan misale roh kitab iki enggak melu gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo jeng bulan ngono. Padahal digawe kitab kok kedinggo. Mobil digawe kedinggo. Roh sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ora keloni ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam wong ora metu ke swarga iku apik sing ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ono gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malih. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Terus saya kira Pak Mustafa. Nah Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe sampeyan dipateni Alfiatul Bariyah. Taktu luka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang ngene, baru dipateni kelompok sing lanjut. Wadah tiang pasroan pejabat tim anaknya. Mar, taktu luka Alfiatul Bariyah. Baru sampeyan dipateni kelompok sing lanjut. Kula mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing loyar ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon nggih suwe ora ana apa-apa. Delalah Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali. Mati ning tentarane Muawiyah, di tangan tentarane Muawiyah. Sahabat yang cerita iku nek
Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar. Sing mateni Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Meneh beda Nabi. Nah, ini kisah nyata. Terus dasar Ali itu tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Ya Muawiyah. Itu dari kok Kiai PKB BP3 itu karena aku mati Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzara fi anna fi ati haqqun wa fi ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ora bodoh limaga, kenapa? Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Ammar taqtuluka al-fi'atul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh, Muawiyah iki kene kanjeng Nabi. Dia katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya IP barang, kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, dia ikut dulu. Jadi Muawiyah pinter apa? Jadi siapa sih mati ini kelompok kutok? Gara-gara kue perang lu akhirnya Ammar mati. Mungkin perang kena mati, artinya kue mungkin terus anut aku apa, orang perang, orang mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nama Gwika itu gue Rasulullah mati ini Hamzah. Hamzah mati yang berbeda Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mati ini gitu. Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah, aku tak kue gue Rasulullah mati ini apa? Hamzah. Mau ya menengah itu. Ibu akhirnya masa istiadat itu berubah. Artinya rumah dia setengah bener Muawiyah, gue perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sini. Hamzah. Mulai sampai saya ingin nak bojo melarat itu salah bojomu salah mertuamu. Nak cara aku salah mertua. Lah mugo aku ra iso napa kelilan anak juga agak kelaparan. Kanggo logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Ora salah. Nek ora mangan tok ora ana sugih. Masih tetep bojoku aku kene lan, ana wong sugih tetep mangan. Kenapa? Kalau dekojo carane mikir lho. Sesat tapi bener ya padahal. Salah sinten nak bojomu kelaparan salah apa, Bu? Salah sampean. Wah, ber keku aku. Ora aku bener kancaku. Enggak, bener kan jago. Mau meraba bilang, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab jago. Lagi untuk ngono hukum, cara ono hukum itu nyorot. Ada hukum kan jelas, pengelanang nanggung ngomong itu. Tapi nak nuruti logika kan ya Armanto, bojomu melarat itu ramsi salah sampai ya. Urut masih. Oh, gara-gara bapak melarat itu mati masalah. Jadi paham ya. Jadi Rian wonten dia berarti ya sinten Nabi Musa be Nabi Adam terus debatnya Muawiyah be Ali ke komadah debat-debatnya. Kemarin dia wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok kiai kotok. Ya wonten. Ya tuh gare wonten kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dari wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbek dakwah aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template nakal itu ngembal teng terminal tinggal lembaga, itu masalah itu. Artinya yang tengah rumah dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo wong ya konyo pede repot. Masih bener di masalah istihad itu masalah yang paling repot. Sebenarnya ya ikhlas sampai islah itu. Ini urusannya pangeran. Wah ya alam musida bina muslim. Sebenarnya itu pangeran. Itu gak iso diistihati pun rumput. Walau ajabatkum maratengkul musyrikin hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum. Ulai kaya tu'una ilan nar. Mereka itu ngajak ning neraka. Wa mau yatu ilal jannati wal maghfirati. Toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah. Wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun. Lan rang sapa wong ayat Allah linnasi la'allahum